Yo mari. Selain janji
Matur nuwun selaing janji. Ya wah, lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngasuh sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung genteni kira-kira 5 menit nggih 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris. Wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten perkara ngoten. Tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabillah sadid. Nah, nopo niku? Sekali merdeka, mboten ngaten. Wong tegese nggih pun kula aturne ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti moko siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakuran. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo oleh kumulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu halal. Ha niku hanya ada di Indonesia. Yeah. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia. Tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya.
lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Nggih. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Nggih. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah napa malah njaluki nggone putrane? oh, mboten Mas. Pripun? Kula tetep menyediakan. Hmm. Piye mboten ketang rupiah, rupiah, tetap itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten Mergo tentu wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. kira-kira. Lho, jenenge disumuni pirsa tenanan kok. Lah kula nu mboten samikir pernah-pernah kula Pripun? sedekah lillahi taala. Nggih. Pun Luar perkara biasa. itu pahala ya alhamdulillah ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih Contoh untuk niku lho Mas kalimatnya ini bab tetulung to. nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, Nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. hmm. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu luar gampang biasa. ning Nggih. atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung ya apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi anu napa mene pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho, Sesuk dikerarke. pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Kepowo takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang ngendi ya? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namung Trenggalek mergo niki trae Nggih. Trenggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya Kok tetulung Trenggiling? ora masuk ke Marmut. Tetulung aja nganti mentung. Yen Nggih. tetulung ya sing ikhlas Sing aja ikhlas. nganti duwe kekarepan dibalik pitulungan kuwi. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek geguwang ngoten nika aja Piye, nganti piye? Apa cocok karo pelajaran sing tak tampa di sekolah? aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh lho ngono Mas. Nggih. Niki pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah Nah. tinggal. Nika ta mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah Nggih. sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun mulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe Bayu pucet. Kula niku mboten kira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat, bagas waras. Ya mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat, ben Apa? bagas waras. Menawi kula kepareng nyuwun dipun solawati riyin Mas. Oh, sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Loh, musik to. Ora. Iki kepethuk pisan kok merintahe nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok, dalang ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh, Mas Sarmadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap.
Yo aku urung yang tugas belum selesai Nah, tetep mriki. terus panjenengan nyuwun solawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel menika saged barokah sehat lahir batinipun rezekinipun melimpah. Kula ajeng takon, solawatan niku sing pundi? Padang rembulan. Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. Lah ya ora enek bedane antarane Ora iso. ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ora ngono to, Mas. Wah, wis jan dalam pocokane njaluk Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku solawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye kok? Aku setuju pokoke nek Mas Petruk solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Niku kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk aja apal. Yo bisian. Ning nong. Ora sak nyemak kaya amatir kowe. Yo menehi ancer-ancer kowe kene iki. Ancer-ancer kaya golek alamat. Peh kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning ning nong. Ning ayo ning. Padang rembulane tanggal siji. Iya. Jadi tak tunggu. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon Kor ibu ya. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora Yo. Salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur salate wis mesti opek sregep salat lan sregep ngaji tansah sregep anggone sembahyang salate wis kanepi
Salate abras ora ana. Ora tau salat seneng wedokan. Salatullah salam Piye? salatullah. Lho sampean ki ya ngono kok, Mas. Apa? Tukang kendang ki aja disia-sia, jangan disia-sia. Lah aku ora nyonya. Lah wong tukang kendang ki kok seneng karo krentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho. Kali ini jalannya pro saya. Ya ora ngono kok. Ya ora, ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute, ana keplesete. Kowe kudu kowe sing pinter bener ki. Repote dadi yoga pamane kowe. Ah, niki ceritane pun rampung Mas Gareng. Ini yoga niku genep salate wis genep 5 apa meneh sing tukang Iki tukunen. apa? Repote ya dadi yoga. Salate wis genep ping 5. Ya, apa meneh sing tukang ngendang. Geleme salat saben dina bar madang. Oh, ngono kuwi. Hubungane apa? Monggo lagu-lagu. Nah. Kowe diguyu karo sing mbok ganti. Sapa? Bayu guyu. Wis pokoke ngono Mas Gareng. Wis iki Wes, sing ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo. Wes, Dalang bles. dalang bres. Waning tenan. Oh, dalang sing kuat mentale iki yo kejaba awakmu ora ana meneh. Lah kok saged? Oh, lho, pokoke wani kok. Nah nggih. Jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakne Mas ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning plencong. Anu Mas, jenengmu ki sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus Mak matine kapan? nek kula mboten kesusu jenengan lajeng dhisik mboten napa-napa. Di Ora iso. Mosok balapan kok mati. aja to Mas. Ora. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas. Amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit tahun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lagi arep ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tulung eksekusi, Mas. Lu kono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Lah. Cocok Niki to. nanjake bintang tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki Rumien Loh, Mbak. Rumien kapan kuwi? Rumien iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen. Niren Kake, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan. Ayo dok, kene saya. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora ini disponsori oleh Gareng Bejen. Gareng Penyet. Ono
gareng penyet. Awake salirane cilik ya gareng penyet. Wong kowe iki tintinge tengok apa yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah Ap- lono. apa? Oh, gring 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 ta. Gring gring gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo gurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lho lara banget to Wong gring-gringe ningginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng. Oh, canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Dalange anyar. Aja mbok rasani. Pak Dalang namine sinten? Asik-asik. Tepang. Hah? Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sih? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngerapel. Nembange ngerapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya Ayo. dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Aduh, tibone padha Tibone pas. pas. Pak Dekareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbah Ayo, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. melindungi dan Merawat, serta Menyayangi. ora sayang. Hah? Gua aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandane karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku golek mungsul aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, dalam. ya sabar ya, Nduk. Wong kan wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lah. Iso rasa dijak omong gitu. Ya, Ah. lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu hingga bisa duduk di singgasana. Iya, Jangan sampai duduknya di singgah sini. iya. Nembango opo? Mungkin Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, iya, apa? monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak Tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis sekolah. jalan. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung. Dari Aduh. keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Murdi, Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang Oh, senior. Nggih, nggih. dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Loh. Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggoyo. Go alah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong. Ora iki iso. jane iki dalang. Tresno Tresno. Warang Ngonyo. Ora kok sik iki dalang ngomong bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakulake? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ka lho. Iya. Wis malang gol to apa kuwi? Sunlight. Ya, Waranggono dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng Nggih, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki Nggih. penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih.
Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon yang sarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Wah. Ndak kerasa. Baru Karena kulit Walid sudah layu. Gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang mengangkat Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet enggak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ne gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Nah iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas. dalang wajahe abang kabeh. Nah iya. Wes, Terus mangar-mangar ya panas ae. Ah. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wes ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesor ki arang-arang lho panas ya. Dikese sikil nek ro nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono dar sini mecep. Apa kun ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Oh edan. Tapi ya maksud Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Ora kin krasa. Lah ambune lho. Ambune. Agak rono. Ambune pripun to, Dik? Anu lengur batek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Iya, sik tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Betul ya Mas? Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Oh, aku ya lali, Ket.
Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukangmu. Pangestune yo. jenengan pun mari kok Mas, Oh, alhamdulillah. mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora crit. Ya. Nggo Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang Mas, dhuwur Mas. ora apa? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo Nah. teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok rene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot iki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas ya, Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ya Mbak Lho Niken. kok ora lho kok awake didudu kok ora masalah ya. Kowe didu karo Niken. Ya wong ayu ku nek omong landhep kok Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Oh. Mbak Niken, Salam. sampean gak rumoso tersinggung ini. Kenapa, Mas? Kok di enak-enak nih? Alah wis Sampean bene. apa kok di enak-enak nih? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa. enak-enak iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Der. Kula niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? apa ya. Oh glo ngakoni Kula aku pun kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Leluhure. Pacitan tung delak baleni mau aku ndak Kadang ora kendange mandek malah apik lambemu yo. Tung drampok. Dah, ngono ya. Ya, heeh. Kendang diampok. Anu, poma dikepar ke iso gak? Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong pargoi kok iso tekan silat iki piye to. Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargoi. Aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Guyon kok njaluk bayaran. Ayo, Yuk. sampe. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Anu ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Ojo mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa?
Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. jalan pakanane telek. Iya. Panas. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Harian Mas. Lagi mesti anu Kula ki. nyuwun niki Para mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu Parian mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. dulu. Pinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon Mbak dari sini mawon monggo Mbak. ah. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngundang Mbak. Mbah. Hah? Sudarungan. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo Mbah. Monggo Mbak Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sasake brewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek anten kenyataan. Liane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Bayar rambutnya ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean cloneng-cloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hey! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes tuh sing ngendang ku elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa. Leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya. Iki manute karo aku. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik tere. Sedulur. ora ki wayang kulit yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur kuwi ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Nggih. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Lucu. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas mburine sing kenong ki. Ah, wis ora sing ono telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian waton Ora sah di sarwi suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing ngimping ngantuk. Bisik aku, elek, pedun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? kayak upin ipin Ah, upin ipin versi jumbo.
Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Garing. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ya ora masalah wong. Wetenge gede kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ya ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumum. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken jelaske. Inumane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Tak paseh-paseh ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken. Dipun tayapaken ingkang kepareng beksa nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang Jawa Tengah. Yuk komplit. Jos. Jaman
biyen tak openi ning saiki ana ngerti jarine wis manang katurutan sing dikandang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung cadangi saka jago yen mandang tak silih caping gunung Soker bisa nyamang gunung desa dadi raja Suwuk. Nora ilang gone padha lara Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Dasare pyaine ayu, lencir kuning. Suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Nah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggah rumiyin. Nggih, Mas. Simbak-simbak Niken monggo lenggah ingkang seketok. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken, ingkang seketok. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Betoke sing apik ya mung suwuke tok ngomong. Suwuke tok. Matur nuwun. Nggih. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non. Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Pokok sik Oh, iya. nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan uceteng raiku. Oh, nggih. Niki enten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamlet gambare kau uget-uget to. Oh, iya iki ya kan masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah, Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ya, Ndek. nah saderengipun bintang tamu yang lain Ya sing kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe Ah. dibane nesu dalake wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya Mas, kali sing. Eka. Hah? Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. rene. Wis tekan kene Wis. Oh iya wis ra sida. Heeh. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe Ah. jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Loh. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak Aja Sar. kuwatir, Pripun? engko aku tak paringono. Oh, alah ya
padha kerene bae kok iso pari ngono. Aku yo mung nderek Mas. Ora Dibayu. ketoke ngomong iki halus mlipir tetane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Ah. Mas Bayu Aji. Bayu Haji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo ya. Nika bayi tabung. Ah. Sing arep. Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Heeh. Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun Iki pundhut. ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Nggih. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau kategori. jenengan sing pucet to. Hmm. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucat? Dan nandangi sakmono kae ngendang karo apa-apa, nembang ah. barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Nah. Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah Nah. lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Nah, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso Ah, sik, rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mason. Mbak Niken. Niken Ken meneh ya ketok Allah. bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya Terus ampun. iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Wis po. Mbak Niken, Kok Mbak rumah Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jerniken. Ancen kula kalian nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinawur. Sinoro pasir. Nah, iya. Den ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, tuh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggono wonten ing ngersakne Tresna Waranggono. Sing seragenan wae sing Lah seragenan. nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak, apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune spelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang- sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundhengke, Nah, miki. yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas Ular. wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Oh. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik apa ora? Ora. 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 Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Ayo. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo. Sing dites suarane kendang. Ano? Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok tiga mulai ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter. Heeh. Yo, pun dereng ngetese. Lah wis urung. Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lemu kok Lah Bleduk saking iki. lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan gas.
yen iso hebat, yen iso hebat pisan. Hmm. Wedhuse muni mbek. Eh, Tuman wedhus kendang duwe cangkem. Sing duwe Ini cangkem ya ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, Bukti kan. bukti kan Mas Gareng Apa? joget. Oh, ya ora ke konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Apa? Bendang Sembuh. Nggih. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki Nggih. nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku Pun. siap lungguh kono. Oh, Jenengan lenggah Mas. Mas Bayu sing bekso ngono. ayo Nduk. Nggih. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Karo joget, Iya lho tangane gur loro kok iso malah joget kabeh. sing joget awake karo sirahe. Tangane nendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nah, yo. Katresnanku. Joget kayo. Ayo joget ka. Ayo ka. Berdiri. Ada karo ora ya padha ae kok. Oh, joget kayo. Ya. Ayo ngene ka. Ayo ka. Iringane lirih yo. Ayo iringane lirih yo. Wayah wengi dan grimis ra wes banyu kang Go. wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning Awas. uripku Jat, jat. Iya. Angin tansah tutup Asik. kalbu Sayang anak. yang tak ampun gawe aku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang buyong rino wengi. Ya Tuhan. Liwat tembang kangen Mubeng. aku nitip tresno apa pancen sliramu Awas. wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah satya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang tangan aduh iki wujud katresnanku. Baik Kak, terima kasih sudah Matur nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut, Isi telek. Isi madu. isi madu. Nggih. Iya. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku Kepi- cocok kalih pelajaran tengen kula sing kula mulang mboten Jawa. Jenengan jelaske. Pelajaran meneh to ketemu. Iki lho, kendangane yo apik, Nah, suarane yo wah luar biasa. Aja ditonton casing-e. Aja kasing-kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo Wah, apik. jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini Ora, piye? liwat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener apa pan terus nah ngene iki ajar setruk nah ngono terus. Dadi nek pamane iso
Nek gak iso gak apa-apa, ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar stroke. Iya, iya. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pak Sarmadi Eh, ngaturaken panuwun Pak Jun. Wau Hmm. panjenengane tindak duten pondokan to. Hmm. Wah, goleki aku. Tak kira ki yo wah apal jenengku. Ah. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Yo, Ya wis, so. lah mula didhuwurke to. Ya sik bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lugu. Iya, iya. Makasih Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Sapa? Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa tenek keringetku wis kembloh kuwabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wonge. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus. Nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Iki sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prigel Pangayon. Yo. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Nah. Lurojin nemo lurojin 66666. Simba. Tut Mbah. Simba. Prigel. Balungane ayo Simbak Prigel Pangayon monggo rawuh wonten mriki Pak Prigel wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral kan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral. Blas, gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jegat-jegat. Ayo, Duk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. apa asmane Mas apa? Aku lali. Sarmidon. Pak Sarmidon nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Wah, kesempatan. Kowe jalan kodang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina ta Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Dredeg lho mrene patung nganti ngene terus. Sipit piye? Ngantuk jenengan. Kok ngantuk. Nah, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Bengi iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombak ning njaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bae. Untu iso kaya ngono. Bae. Gigitane bae. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh, ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Iki agar kumat ngawur kuwi bocah kuwi. Lah iya. Kok lah iya lagi. Nggih. Nggih. Mas Sereng borong dipun egone mriku.
Borong apa? Borong diuguhne piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nah aku pancen tak luapkan apa enake nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngono. Ayo ngono ku mau. Ayo untune putih. Aku kok malah wedi to Pak Der Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Ben menutupi grogine Pak Samandiman. Sarmadi. Nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tujuh nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Der. Kowe kayane mangan batan kok. Yo Mbak yo. Dibawani mboten Mbak? Mau langsung mawon. Iki wis jam 4 kok. Oke. Ya. Yo ndak. Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani yang akan susah ati longkoreng pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir
lanang wadon nekane angin yang akan susaing ati longgoreng pasir pasiran samburan rare toan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubiar-ubieran gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerak sekat bisik-bisik semayanan matri janji orep biarang sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Luar biasa. matur Mbah Nuwun Pak De Nggih, mugi-mugi jenengan sehat selalu nggih amin amin ya Allah. Bijing mayang teng pundi yo Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. tanggapan Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong ki weh Matur nuwun Pak Brigel. hariane pengajar ono SMKI. oh ngaten nggih Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. jenengan sing mucal anu nggih gambar Nun? gambar Kok saged lho gambar napa pedalangan jenengan pedalangan. oh pedalangan Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbak Porok sisan. Tukang sepeda kok. nggih Makasih. sehat selalu nggih Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang Nggih, terima amin. kasih Pak De gareng sama-sama. panjang umur nggih Amin sayangku. Ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu nih sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. Urung jumeneng. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Duet, Mbak duet. Winong Nawangse. Sih, Ya, heeh. ayo disepoti. Saiki genti Slendro. Ayo sepoti iki. Mau Slendro ya? Aku mau ae sarmati ra sepot. Ayo. Wong wis slendro ganti slendro. Momo cici cici. Buta-buta galak. Ora. Ngene, cici cici mo cici cici mo jiro lupat yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winong Nawangse ye hayang ke hayang ke kena ye aku tak nggih bunga iso mak nut-nut ngono ya Mas. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabtono. Ya. Kalau dok kayak lah nggih Bapak- pripun sugeng ngenjing bapakmu Laden Pak Sarmadi Sugeng njenjing Mbak Lintang Kairo. nggih lho pripun Mbak Lintang Kairo. krunguku mau cameo iki Pak De malah rumah tahu lintang Kamerun. Mboten numpiai ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku. Lah Ndak gumoh. kenapa Aja mbok sawang ndak pengen aku. Mbok- Mboten lho Pak jenengan niku kok wabeng sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih, Sik kelingan zaman tak ulang. nggih. Tak Napa? ajari ngrebab kae sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok.
Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Wah. Kayak ndek men rasamu piye kan? Apa niki Pak De? Kel, Oh. pas tak ajari ngrebak kowe, Bu. Ya ngoten niku Pak. Kan Ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Mula ya Kesupen. randang itu nik nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan Bapak. kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula Nggih. menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Wah, Dadi menawi nggih. Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul Nggih. nalika sematep panjenengan tasih ukut. Wis jan walit sak benek Nggih. lho, Pak. Saiki kok wis sowan. Rupane kaya joro sandok. Kene putih kene abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Ayo. Demam panggung mesti Iya, wonten iya, Pak De. makane kira demam panggung. Demame iki kok separuh. Nah, Kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Apa? Iya. Ya nang. EJ. Heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa dok? Kedah slendron apa pelok angkat? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoke penting wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling si jaman lek mulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Sing ngelingke kowe iki Iya. sik golek lagu. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku iki Dan semangat Waduh. Pak jenengan, Pak. astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sementing sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Ora. Niku ketawise darahe pun tuwinggi ora ini wabang. Pak. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Sing Enggak, ti- Lek. Iya, iya, Nduk, Nduk. Selera kuat aku, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggalkan tresnan. Tresnan. Mumpung panduse urip. Ha. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem aku. Engko bengi anak winong. Oh, yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagu Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, Iki raine kuwi sing alhamdulillah. nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Khairu. Yuk, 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 yuk. Yo, yo, yo. Ayo, ada Balino. Kaya doe ngene. Tangono windana tak tenti ning
Ojo lali pawalingku buka mata kemas janji-janjimu kang setia satu tak enteni kanthi saelingku. Winong, Mbak Lintang. Niki all artis berdiri. Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kali Mbak Prigel. All All artis itu berarti semua dong, Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star Bintang tamu. tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan Ka. Oh, kali kasih saya. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki Ayo bangsa Mbak Ika. bangsa dini iki ben nyawang wae ben. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene dok. Mbak Ayo. Prigel, Kumpul. Mbak Niken. Kumpul. Wah, luar biasa. Iki. Deh, sampun jumeneng Mas Gareng. Sampun, Mbak Niken Mbak Niken. di mana di kau? Tes angkat Oh, Mas. ya sik. Nah, Oke. angkat tes. Masuk. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Teles. Ayang-ayang ya. Oh. Apa? Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung Ah, anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Nggih. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Gareng. Saking Semarang. Iya. Manis sinar
Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah. Wong perkara mimik mlebu cangkeme kok sida geger. Ya wong jenenge kecelakaan, Mas. Saking-sakinge omangan mimik. Nggih, nyuwun Nggih, Mas. ngapunten. Nggih. Pas lagi bengok kok mimik mlebu cangkem ya. Nggih, Nggih, Mas. Mas Gareng sawetawis ngatur panglipur. Nggih, Kathah lepat diagung pangaksami. ngaten Mas. Terima kasih Mbak Niken, Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Lintang Kairo. Oh, nggih. Donga